kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpul ana kaping papat kudu weteng ingkang luwe kaping lima dikir wengi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Allah enggadani coba pritiya dek bojoku sayang kowe arep tak rundingan apa ora pengen duwe momongan aku tak rabi wayuh yo dek golek keturunan sapa sing akeh bojone tambah akeh rezekine joku atir siji wong iku siji sadang lan iku pangane sapa sing piwayu lila wong wedok atine mulya aja kuwatir senadyan kowe kok tuwa tresnaku tak bagi padha